Kejane seneng ora sih dapat jelemu kaya ini? Ya seneng nih. Temenan lah. Kok dari manis sih pikiran di hati? Oh, ora kayak gue. Aku ngomongnya seneng. Kok batinnya dari kumpul. Oh, ora lah. Kepengen sih Kang. Kepengen apa nih? Kepengen kering, kepengen langsing. Mau obat tuh coba. Obat tulis. Olahraga senang kena sabun bumi karo Rika. Dan ora kering-kering sih Kang. Gampang nih ngerti. Apa gel? Untuk bojoane ya. Oh, ada kaki bocor maning. Sedih, galau, nangis, terus tadi kering tadi langsing ya gue. Kayak orang kayak gue lah. Kalau untuk sebutin dulu, Ya aja lah, pokoknya nyongol bisa ngentuk manium. Kamu kayak apa? Des, awakmu iki dadi rondo wis suwi iki apa ora gatel ya nek bengi. Mas, Nun, ki rumangsamu lho ya, nek aku gatel ngono apa terus arep mbok kukurne ngono to? ya serku nek gelem kok. Heh? Nek aku gatel arep sampean kukurne. Iya, gue nek gelem aku ya arep nyumbang tenaga ngono lho, Des. Ukurne. Gatel ya ora ngomong-ngomong, Mas. Lah aku nek pas bengi piye kuwi, Des? Mbok nek bengi keroken aku ya meneng ae. Lho mosok bengok-bengok ya krungu tanggane to, Des. Enggak suka aku. Lho kok malah guyu piye to ki? Sesuk aku nek gatel ya tulung kukurno ya. Iya. Tak goleki sampean aku nek gatel. Tapi engko diupahi ya. Tenan lho. Mangsaku eneng ae sampean ki kan. Yo aku lho sing ngongkon Tete Bima. Aku anak kandung papa enggak sih? Kau nanya gitu, kau nanya anak kandung papa lah. Terus kapan aku ulang tahun? Tanggal berapa? Sepertinya kamu gak bakal pernah ulang tahun lagi, Naya, serius. Kau ngomong gitu papa, enggak enak di kuping. Enak gak enak, Naya, kayak gitulah kenyataannya. Ya curiga aku anak kandung apa enggak sih? Kamu anak kandung, Naya, kamu darah dagingku, Naya. Terus kapan aku ulang tahun? Waktu itu ada tanggal 33, sekarang gak ada lagi, Naya, makanya gak ada ulang tahunmu lagi. Alah, kalau ngomong paling jago. Mbak, info nih, kok ngerti aku jodoh karo sampean. Sik, katiko sik nontonnya semana mo? Kok saya takon weton bareng kok Mbak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Paing. Wah, cocok iku. Aku Senin Paing, Mbak. Emang kena apa toh? Soalnya gue tumbal ijan, tuh apa tuh nasukie. Aku gawe tumbal. Kok asik kok wes? Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem, kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo, tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape, enek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi, nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Des, awakmu iki dadi rondo wis suwi iki apa ora gatel ya nek bengi. Mas, Nun, ki rumangsamu lho ya, nek aku gatel ngono apa terus arep mbok kukurne ngono to? ya serku nek gelem kok. Heh? Nek aku gatel arep sampean kukurne. Iya, gue nek gelem aku ya arep nyumbang tenaga ngono lho, Des. Ukurne. Gatel ya ora ngomong-ngomong, Mas. Lah aku nek pas bengi piye kuwi, Des? Mbok nek bengi keroken aku ya meneng ae. Lho mosok bengok-bengok ya krungu tanggane to, Des. Enggak suka aku. Lho kok malah guyu piye to ki? Sesuk aku nek gatel ya tulung kukurno ya. Iya. Tak goleki sampean aku nek gatel. Tapi engko diupahi ya. Tenan lho. Mangsaku eneng ae sampean ki kan. Yo aku lho sing ngongkon Tete Bima. Ganas. Iya. Bojoku. Ini umpamanya di ijoli, umpamanya engkau ketemu terus akhirnya gede, gak apa-apa ya? Gak apa-apa ya? Tapi nek manuke kuwi ucul, ning kono kadung men ora mangan, ora ngombe apa iso gedhi. Rak yo kuwi lah.
ngegas iso. Kayak karet Mbak. Terus sampean. Ya ora iso no Mas. Gini. Mabur. Mabur. Golek pangan kok mesti kadung menora iso pangulane. Jenenge manuk ki kuwi kok mesti golek kurungan kok Mbak biasane ngono. Dadi ngene wis sampean nyantai wae. Sing penting ki aku tak ning omahe sampean, ana CCTV. Ah nek Mas makane kuwi aku wedi. Lah kuwi patenono sik. Lah kok salah aku rono manuk karo CCTV isil, Mbak. Heeh.